Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Azalia Putri Mulia, NPM 306, Prodi PGSD, kelas sekawan A, dosen pengampu Ibu Kali Istiningsih. Kula badhe nyekar maca pocung laras lendra pathet manyura. Sugeng midhangetaken. 668 Ciciciro 668 Ciro 6 roci Ciro cilu roci 6 lulu molu roci 6 lumo 6 loro ngilmu iku lalakone kanthi laku lakase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese dur angkara